wancine bah ngon rahino protania klarneng sabe. Anggeret kabulan sapi biyong tanian dale neono curang cukrok kandakti lineng to jurang cukrok yoro wahang podo tu mandang Jurang
sabrene kelakon sabrene dadu turupa Mbak Dwi tekan sepele kaya prakantatnya mapindone mimilan mintu kegaguk luntur yen luntur wanturane ora kaya yen luntur tresnane teka-tekane hatine kaya-kaya mongsa sire dewe ora sembodo biane saben dina omong tan sama doke saben kapado tembunge hang rarapa dadi duwe ora ma ido kala mangsa wong sok gawe gelo ewasa nganti bisa hang luntur ketresno ditambakno merana mrene tiwas-tiwas ndedawa larane nanging tombo sejatine ora liya omong awake dhewe ora maido kala mangsa wong sok gawe gelo ewa semono nganti bisa hang luntur ketresno tambak nomor nomor ini
tiwas-tiwas detowo larane nanging tombo sejatine ora liya mong awake dhewe yo aja ngokro kaya sun ayo yo monggo putuwi kowe kabacut wedo sun aja ngokro kaya sun telu yen ngono yen ngono kowe kabacut wedo sesan telu yo sesan telu yo dumenteng makarya pabrihe ora rekoso selai dadi kaya Santalaya yen ngono yen ngono kowe kebanjur bodho sun ngompro kaya Santalaya yen ngono kowe kebanjur bodho aku yang ini iki beng tutup senengku oma-oma ku yang ngel apa maneh duwe bojo ayu kek napa to angele wong tiko kecukupan aku mong wati yang dijaluk ewada sing regane larang dan mas pecah jenengan yen ngendiku kok kaya wong rabuto nek kula dikorepi kula ngati apa bapak tenku iki banyu mata awet tanda amimbui ana longso mapaneng pinggiring desa ise melu mreng wong tuwa katon apa dek biyene tresno duwi dipisahne kowe kena tegaku rungokno te bisa mau Yeah.
kandeng doteng itu. Iki kok kaya ngono nduk. Wong wedok kok arep rabi loro. Apa pancen jamane iki wis bubrah. Bojoku ora tau ana omah. Saiki aku wis duda. Bojoku digawa mlayu kanca. Ya wis bene aku ora gelo. Bojo ayu no wis ora dawa. Marang ngen dong ngen dong dong bojo mablang tipe ya la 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 marang ngen dong ngen dong dong bojo mablang dikandal wong marang ngen dong ngen dong bojo mablang tipe wong kentang ngen wadah terang bojo mablang dikandal wong. Iki kok kaya ngono nduk. Wong wedok kok arep rabi loro. Apa pancen jamane iki wis bubrah. Bojoku ora tau ana omah. Saiki aku wis duda. Bojoku digawa mlayu kanca. Ya wis bene aku ora gelo. Bojo ayu ning umur ora dawa. Rang-rang yang gendang-gendang gong bojo mablang tipek uang. Rang-rang gendang-gendang gong bojo mablang dikandal uang. Rang-rang yang gendang-gendang gong bojo mablang tipek uang. Kentang yang gua wadah terang bojo mablang gak dikandal uang. Pak Dukir. Iya, dikasih. Oh, oh, kaya rondo
bonceng rasa bayar bonceng lali sejak rapar tuli nenek ngoma anak bojong golei Kasmoro, Pak E, G, Kubo Kasmoro wonten kali. Lo si, jenar. Tondo, dia dari waktu. Aku as kelingan kubuk kae bieng tampo bantal tampo kloso warna abote tondo isih rawan kubuk asmara biyen kae kanggo sadok reso tanpa bantal tanpa kloso bot abote ke taman asmara kubuk kae kepen wadi datan luntur kaya marak ati kubuk kae nyambang trito waya wengi nganti gegat rino Rondo ngati
Kosong, botak-botak
kali ati besok ora bakal ali kupok ae kabar cerita tengah wengi kasih gagarito cokotan sajroning ati datang kumpul saya marati aku kowe dadi garwa regolere nang ngubung asmara sa mene kang basong pungkasane tali katresnan was pecame yen aku ditinggal papucanku ngelengono sirahmu wis nate jadi